Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Malangan Banyundono Boyolali. Badhe sowan Ki Ageng Pengging Sepuh Prabu Handayaningrat. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Prabu Handayaningrat, kula paringi mangertos makomipun. Ki Ageng Sepuh nika eyangipun Joko Tingkir, eyangipun Sultan Hadiwijaya. Menika niki pun cagar budaya nih. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan badhe mlebet saged nyuwun pirsa dumateng juru kuncinipun nggih niku Mbah Surip nomor HP-ne. Mengke saged dipadosi ten alamat Google Map makam Prabu Handayaningrat ngaten dulur-dulur. Menika makamipun. Informasi saking Cikal Bakal Channel dulur-dulur. Mbok menawi konten video Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, saged di-share lan di-like mangaten dulur-dulur. Niki dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025 Cikal Bakal Channel sowan ten daerah Malangan Banyundono Boyolali. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.